ngalah wae. Mengko yen kowe kalah tenan karo aku, kakangku dadi ratu, kowe engko njaluk pangkat apa wae mesti tak turuti. Njaluk pangkat apa mesti klakon, njaluk brana picis dhuwit pirang miliar mesti tak wenehi sing baku kowe manuta karo aku. Kowe njaluk pangkat apa? Ora butuh derajat pangkat. Kok ngono? Dadi pejabat jaman saiki yen ora waspada jenenge wong main dandu Winadyanto disungging nganggo kencana, dilapis nganggo mutiara, kuwi cetha lamun kanistan. Apa meneh kudu nganggo tatawan wujude negara. Nyatane para Pandhawa kasoran dandu karo Kurawa kudu nebus dosa kanthi cara dadi wong alasan 12 taun dina iki ndelik ana ing Wirata suwene setahun. Tegese Ripalungguhan iki aku urip rumangsa isin kondange para Pandhawa ki nggon kautaman, Pandhawa ki nggone kebecikan, ning nyatane Ripalungguhan iki kebak kanistan. Perkara lakon lan panandang sing tak lakoni sakadang Ripalungguhan iki babar pisan ora tak gagas. Nanging yen uripe Balawa wis kebak dosa kaya ngene iki aku isin nyawang sorote srengenge Semar. Nuwun sewu nggih Dendra Bilawa. Manungsa menika klebu titah ingkang boten sampurna merga isih kadunungan dosa, luput, murka kalian lali. Menika sandhangane menungsa, boten wonten titah ingkang awujud jalma menika ingkang gesangipun boten nyangga dosa menika babar pisan boten wonten. Nanging yen sampeyan kepengin dadi satriya sing apik, sakwuse sampeyan ngerti lamun ta sesukan dadu biyen niku pakarti ingkang nista, dinten samangke sampeyan kudu mawas diri kanthi dandani pakarti kaya ingkang sampun manglampahi wonten Wirata Ripalungguhan samangke. Lan dinten samangke dede papanipun wong Gresula dudu papane wong Gresah lan maido karo adiling lelakon, ning papane wong sing gelem gumregah jangkah kanggo srana nyumbangake jiwa ragamu kanggo tentreme bumi Wirata mriki. Sampeyan kula jarwani, Den. Nadyanto Wirata niki negara sing wis tuwa. Biyen Wirata niku negara sing tentrem nanging sakmenika dadi negara sing tintrim. Biyen Wirata ki negara sing kondang nanging nyatanipun sakmenika kebak panandhang. Sesembahamu Prabu Matswapati nika ratu ingkang Surasekti Mandraguna. Ning gandeng sakmenika sampun sepuh, mila ngibarate kaya macan sing wis ompong. Kraton Wirata biyen menika gagah. Kraton Wirata menika wibawa, ning sakmangke candrane kaya gubuk sing wis riyot. Yen Prabu Matswapati nika ratu sing apik, nika ratu sing becik, jujur, dasare kebak ing rek kawicaksanan. Mung emane sing ana kiwa tengene Prabu Matswapati niku blegere ya menungsa, ning nyatane menungsa sing kepanjingane iblis. Kencaka rupa Kenca Raja Mala nika tata gelar menika pejabat. Menika pepatih sakembaran lan senopati negari Wirata. Ning sejatine duwe pamrih sugih milik anggenipun edan kalian jabatan, mendem kalian kelungguhan. Budidaya 1000 cara ditindakake kanggo nggolingake palenggane Ratu Wirata Sri Baginda Matswapati. Lah
Menawi sakjroning lelampahan ingkang kados mekaten menika nadyan Tandara Bilawa menika namung kadhapuk dadi wong sing gaweane mblehi sapi kaliyan kebo wonten pajagalan. Ning jiwamu ki jiwa satriya. Mestine batinmu perlu ngangkara murka niki. Caritane satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pekat mring pangestine ngesti kayuning kayun ong pinesu tapa brata jejering panggayuh gayuh wahyuning kamulyan Yai Semar banget panarimamu tuturmu becik bisa nyuda karo periying batinku. Malah ripalungguhan iki aku njaluk panjurung pangestumu Semar. Awit saka keparenge Raden Seta lan antuk pangestune Prabu Matswapati. Ripalungguhan iki Wirata bakal duwe gawe gedhe ya kuwi adu jago menungso. Jago saka kepatihan ora ana liya kejaba Senopati Raja Mala ewadene jago saka kraton Wirata. Bilawa ingkang ketiban sampurna apa jejibane. Nah, niku malah saya prayoga. Tartamtu kemawon kula badhe nderek memuji lan nderek ndedonga. Anggen paduka badhe dados piranti ning adilan bebener, sageta ngadeg jejeg minangka lajering kautaman kangge mulyane negaramu lan tentreming kawulamu negara Wirata. Lan nuwun sewu Dendara Bilawa. Wong kuwi yen kahanane sarwa turah. Wong kuwi yen kahanane sarwa turah banjur paring bebungah marang wong liya niku sampun trep, niku sampun lumrah. Ning nadyanto sampeyan niku sakjroning panandhang urip rekoso ingkang kebak kesusahan. Nanging sampeyan isih kober nulungi karo wong liya. Tegese sampeyan niku mutiarane para titah. Oh.
Oh. Ampak sineblak maruta kegancangan temah sirna sinapu dening soroting surya ingkang nedheng manjer tengahe hawa bentar kawuran mendung weh Prabawa goreh ing mapan wonten ing pendhapa kepatihan Kencapura sumuing penggalih nenggih Rekyana Patih Kincaka miwah rupa kenca rinaos kaya tan bangkit rinucat satemah kenyut ubaling driya sanadyan wis lama kenya lenggah parandene jinem permanem datan maluya sabda kawis tingal pantrawang tebih asta anekem ciptaning driya kaya arsa anggegem jagat wirata jingkrak-jingkrak guyu lakak-lakak gegojekan nenggih Sang Senopati Raja Mala datan kantun Narendra tetelukan saking Trigarta nenggih Prabu Susarma wis mangersa mangkono kawijil pangandikane Sang Patih Kincaka mangkono lamun ta kawiyosing lesan ampo samya medali ler tatet wileting kata dah mangkong mangontang niti benjang sangaji mijelo Ladinyo ngedali wuwus trustra Surawilaga kaya buta singa pregel pasti jangga dendanya mangambak boyo Arca Manik sejatining alam ingkang tinut ing jagat kadangipun Kakang Yayi Rupa Kenca kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Kakang Mas Patih Kincaka ora keri adhiku Senopati Raja Mala dalah ana dawuh apa Kakang Patih Kincaka amiji karo adhimu Raja Mala lan ora keri jeneng sira kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Raden Patih amiji dumateng ingkang abdi apa to darunane kowe kabeh adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake merga nebak kuwi gati ngeng bakal ndak babar magepokan kelawan niat tekad gegayuane Kincaka anggene bakal nekem bumi wirata
Nadyan kaya ngapa lan kepiye Prabu Matswapati kae Narendra sing wis kempong perot jambul wanen. Wis wancine Prabu Matswapati kae kudu lengser ke Prabon dene. Sing dak arah ora ana liya kejaba ya mung panjenenganing ingsun Patih Kincaka yen bakal jumeneng nata ana ing negara Wirata. 1000 dalan ndak tindakake pirang-pirang pambudidaya bakal ndak cakake bakune aku bisa njungkeng palenggane Prabu Mangsapati. Lan anggonku suwan ngadhep ana ngarsane Koko Prabu Matswapati supaya dianakake adu jago menungsa ring palungguhan iki wis dikabulake, wis dililani. Iki minangka rekayasa, iki minangka rekadaya sandhi upaya anggene mulusake apa kang dadi kekarapaku mula kang mangkono Rajamala. Piye, Kakang? Kowe sing tak jagakake. Kowe sing bakal ndak jagakake kelakon lan orane Kincaka dadi ratu ana ing negara Matswapura kuwi gumantung kridamu. Besok ana ing madyaning Blabarwaja kenteng kawat alun-alun Wirata. Ndak jaluk kanthi banget Kakang Kincaka aja sumelang lan kuwatir rasamu. Aku wis siaga ing diri sawiga ing gati. Wong sak negara Wirata ora ana sing bisa gawe sulaping atiku anggenku bakal ngatonake kaprawiran. Cekak cukupe jiwa ragaku bakal tak nggo nomboki supaya kowe Kakang Kincaka bisa dadi ratu ana ing bumi Wirata. Bagus yen pancen kaya mangkono. Yayi Prabu Susarma, nggih wonten timbalan ingkang ngadhawuh Raden Pati. Kapengkoking Pancabaya ndak jaluk kowe aja nganti mbalenjani. Merga lamun to gegayuhanku iki bisa kasembadan, kowe ya bakal bisa ngrasake kamulyan sing ndok arah, sing ndok esti. Sing rina wengi guwana musik sajroning batin panggen kepengin mondhong nyemot. Sekaring kedaton Wirata ya kuwi Dewi Utari bakal sagedhakan meneh kelakon. Kula ndak jaluk kowe siaga ing diri sawiga ing gati. Kula inggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh sedaya kemawon ingkang paduka perintahaken dumateng Susarma tartamtu badhe kula indakaken. Bagus. Wis tinemtu tinanggenah lamun to mengko jam 12 awan wancine bedhug tengangi. Adu jago bakal diwiwiti ana ing alun-alun negara Wirata mula kang mangkono. Susarma siagakna pramadya bala saka negaramu Trigarta supaya dadi pangiring senopati Rajamala nggene bakal tumuju marang alun-alun. Kula inggih boten langkung sendika ngestakaken dawuh boten langkung nyun pamit madhal pasilan. Aja kaya bocah cilik. Sang patih sigra hanata baris nyawiji kumolong kampyak kumbrak kut lampahe binarung krapyak watang agate melarnge bakti sorake gumurro.
Woi. Semangkahang grus-rusa sumbar Lindo getar bumi gonjing kumaludok guntur ketok umop kang colonidi lumembak banyu kumambang tuhu Wisnu Bathara arsa anglebur bumi kawula nuwun sewu Paman Patih Kincaka kula ingkang putra pun Harya Seta ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji kunjuk paman. Lah dalah ya anakku lanang Seta wis ndak tampa gawe bombonging rasa pangestune wong tuwa maragake tampanana Seta. Kawula ninggih Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Seta wonten dawuh. Wis tinetepake dening ingkang Rama ya kuwi Sri Baginda Prabu Matswapati. Lamun ta ing dina iki pener bedhug tengange bakale dianakake adu jago menungsa ana madyaning alun-alun ya ana ing Blabar Waja Kentheng Kawat kene. Dasare jagoku saka kepatihan Kincapura pamanmu Raja Mala wis yoga ing diri sawiga ing gati. Lakon milih jago. Nun inggih paman. Awit saking pangestu jengandika paman Kincaka lan panjurungipun Kanjeng Dewaji Kraton Wirata samangke sampun kelampahan milih jago. Nuwun pangapunten lare ingkang mapan wonten sak wingking kula menika jago saking Kraton Wirata. Bocah ngendi iki Seta? Menika lare pejagalan naminipun Jagal Bilawa inggih pun Jaka Bilawa. Wah lah dalah gagah gedhe dhuwur timbang bobote kelawan Raja Mala. Awe aja kuwatir rasamu Kakang Kincaka. Nadyanto kae gedhe dhuwur nanging gedhe-gedhene watu gombong. Tur kae bocah desa esa-esa ora pengalaman karo bab peperangan. Tan wurunga ora suwe anggenku bakal ndadekake Bilawa wi pengewan-ewan. Aja sumbare sing digedheni nanging bukti nyatane mengko Raja Mala. Ya. Seta wonten dawuh. Gandeng ripalungguhan iki para kawula negara Wirata kabeh wis ngelak tontonan. Kabeh butuhake panglipur. Dasare wis udakara 3 taun iki ana alun-alun Wirata ora digelar adu jago akeh. Nyatane bareng negara Wirata ora dianakake tontonan, ora dianakake gedayan. Buktine para tani ripalungguhan iki nangis merga tandurane do dipangan tikus. Kemawon lan menika badhe nabrak kalian pranataning negari. Yen ripalungguhan iki ora perlu gagas karo pranatan negara, ora perlu gagas. Dereng napa-napa kok pun mundhal kok malah njaluk undakan menika pripun? Kuwi ora larang 10 yuta.
Nggih menawi sedasa kemawon kula mangke ingkang nyekapi. Ya, ning ora patut ing atase anak ratu totoan kok mung 10 yuta. Diunggahke meneh 100 yuta. Wani ora toane nyawaku. Aja impas-impis. Inggih kula nderek Paman Bagus. Diunggahke meneh 1 triliun. Inggih kula namung badhe manut munggah meneh praon. Ya kanca neng kisik gembira. Ora kuwi. Kuwi lagu ae. Bur manuk menika tegesipun upamane kok jagoku Raja Mala ingkang kalah. Mengko kepatihan Kencapura yen perlu tak tambahi guluku kanggo srana totoan adu jago iki ning kosok baline yen nganti jago saka kraton Wirata sing kalah gelem ora gelem Koko Prabu Matsapati kudu lunga ngadeg tanpa kena nggawa bondo sing tegese kraton Wirata dadi panguasane Patih Kincaka. Tagyatri sang kapirangu rinangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana ya setukang walanga ati jebul kados mekaten glagat sarta niat jengandika Paman Kincaka ing badhe ngobak-obak banyu bening wonten negari Wirata ora perlu kakehan bebangal. Iki kabeh para kawula wis ora kantu, wis ora kanten kepengin kaya apa to ramene adu jago. Gandeng Ripalungguhan wis ana titik temu, wis ana gathuke pitung totoane Burmanuk. Ripalungguhan iki adu jago diwiwiti liyane jago mudhun saka panggung. Bima wang-wang kunta kumpul patang kedhe kang sayang gongkara kadanira mubat mabit mulat bang haling ngahlingo bener kowe bocah jagalan jenengmu Bilawa. Wah. Dasar para nyata. Wah. Cah desa suarane kaya glunduk. Dudu suaraku sing gedhe pancen sing nata gura swara sing pancen pinter. Kok pinter? Merga wingi bare entut TV.
Ngomong apa to kowe ora gumun ora. Ngono kuwi bot-bote pengen nyenengne putune ngono kuwi. Cah jagalan, yo. Jenengmu Joko Bilawa, yo. Gaweamu saben dinane ngopo? Ngewangi bapakku Jagal Walakas mbleh sapi karo kebo. Mbleh sapi karo kebo. Lek kepepet mbleh kowe aku ya gelem. Wah, cangkeme urung-urung wis njelekit ora. Kowe tak bocori ya. Adu jago ki sejatine mung siasat, iki mung pambudidaya, iki mung rekayasa. Kanggo mulusake ya kuwi Kakang Patih Kencaka anggene bakal ngenyam kawibawan rebut nglengser ke Prabon Wirata kepengin dadi ratu ning negara Matswapura kene. Mula yen kowe ngeman karo gantengmu, kowe ngeman karo gagahmu, kowe manuta karo Raja Mala. Manut ning endi? Manuta kowe perang karo aku ning kowe ngalah wae. Mengko yen kowe kalah tenan karo aku, kakangku dadi ratu, kowe engko njaluk pangkat apa wae mesti tak turuti. Njaluk pangkat apa mesti klakon, njaluk brana picis dhuwit pirang miliar mesti tak wenehi sing baku kowe manuta karo aku. Kowe njaluk pangkat apa? Ora butuh derajat pangkat. Kok ngono? Dadi pejabat jaman saiki yen ora waspada padha karo antri ning buwen. Wah. Omongane kok bener to iki bocah. Piye to iki? Kowe yen moh derajat pangkat tak wenehi dhuwit pirang miliar ngaranana sing penting kowe manut karo aku. Ora butuh dhuwit. Duwe dhuwit akeh yen ora waspada ora kandel agamane tan wurung ngomong bakal kanggo maksiat. Yen kowe pangkat emoh, dhuwit emoh, apa kowe njaluk wong wadon sing ayu? Wirata kene nggene wong wedok ayu, kowe ngaranana model piye wae ana. Kowe pengen wong wedok sing ayu apa piye? Ora butuh wong wedok nggih abrak apa ora. Wong wedok iso nggabrak apa iki karepmu piye? Hah? Kok beda men karo wong Kencapura kene. Wong kene iki angger krungu kabar guyangan nenek anyaran mesti disik-disikan. Ya mung emane saiki wis tutup. Kowe iki satriyane bangsa, kowe iki senopati ning negara ning yogene jiwamu kok mulur mung piye carane anggenmu njaga kawibawane ratu ning nyatane kowe bakal nggulingake palenggane ratu Gustimu. Anggenmu duwe gegayuhan nista kaya mengkono tan wurunga wong sak negara para kawula sing bakal dadi korban. Mergo aku wis nyinau karo watake Kencaka, rupa Kenca klebu kowe Raja Mala, kowe wong kejem, kowe wong tega, kowe wong mentala. Yen kowe duwe kawula, yen kowe duwe abdi ora cocok karo panemumu, kowe ra wigih ringa-ringa mateni kok gawe pengewan-ewan. Tok bedil sirahe, tok bedil awake nganti pirang-pirang nggon ning bareng ditakoni karo juru warta jare bedil-bedilan kuwi kelakuan apa nganti dina iki perkarane ra rampung-rampung. Beki omong apa to iki? Malah gladrah tekan dindi kowe arep wani karo Raja Mala dene apamu. Yen ngono kowe wani adu arep toh nyawa toh jiwa raga tanding karo Raja Mala. Yen wis tetek sing dadi tekadmu kowe tanding karo aku tak ngibaratake wedhus prucul ngadepi singa barong. Gajah mungsuh semut, timun mungsuh duren. Timune kowe durene aku, timun cebloan duren rasigar mrapat tak guroni batangmu. Kowe tanding karo Bilawa tak ngibaratake tomat mungsuh duren. Tomate? Tomate kowe, durene aku. Aja kok keceblukan, kesenggol wae mecotot nyawamu. Semi sumbar wae gah kalah kowe.
Bisa ngalahke Raja Mala padha karo iso ngraji angin, bisa ngalahke Bilawa padha karo iso ngalahke malaikat Jibril. Cangkemmu. Sumbar ya sumbar aja nyandak malaikat nak perindingi githokku iblis ora. Ora waspada tebak gangsaran roh, mati kowe. Adu jagone diwiwiti yo dikeploki. Bilawa sing menang, Bilawa sing menang yo. Raja Mala kalah, Raja Mala mati, Raja Mala mati. Cangkeme. Delok ra teko ndelok ora. Urung-urung wis ndongake aku kalah arepe piye. Raja Mala mati yo. Cangkeme. Iblis ya. Wah. Awas. What? Wait! What? Harap. Mbah Prawira. Adu jagone wis wiwit. Kula pun menehi dhuwit teng sampeyan pirang-pirang puluh yuta. Sampeyan dadi paranormale Kencaka. Nuwun sewu yen nganti jago kula Raja Mala kalah gedene mati, sampeyan sing kula gantung wonten alun-alun. Beres. Waton dicekel karo Mbah Prawira sedaya mangke beres. Aja kok mung adu jago menungsa. Nuwun sewu, ora umuk, ora sombong. Wong nyalonke lurah waton dicekel karo Mbah Prawira, akeh radadine. Tek malah ora dadi, dadi. Akeh dadine. Carane jago kula men menang pripun? Nuwun sewu. Kula meling teng jago sampeyan lan kabeh para sentana praja Kencapura klebet sampeyan. Gandeng niki wancine awan, kula suwun sampeyan ampun nganti madhep ngetan. Merga yen sampeyan madhep ngetan niku padha karo nantang srengenge. Saya-saya nuwun sewu, yen sampeyan toyan utawi pipis ampun nganti madhep ngetan niku padha karo nguyuhi srengenge. Nggih riyin, kula wau ngertos Mbah Prawira wau menawi pipis madhep ngetan.
Nadyan wau madhem ngetan ning asline kula ungkek ngalor wau niku. Kula ungkek ngalor. Tur nuwun sewu bareng dina karo pasaran niku kula jumlah niku tibane 6 niku mapan wonten kamenangan paduka. Kok saged mangitung to? 6 nggih. 6. 1 menang, 2 kalah, 3 menang, 4 kalah, 5 menang, 6 menang. Menang. Nggih. Matur nuwun. Nuwun sewu. Monggo kula tambahi kangge mundhut mbako. Lah nyapa lho repot-repot wis diparingi akeh kok diparingi terus ngono kuwi lho. Yen pancen mboten purun nggih pun purun. Matur nuwun. Yo rame yo disorak-sorak yo. Wah. Weh. Wah. Hot. Ah. Ah. Wait. Wait. Hey. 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 Bilawa aku wanita tuan negara mau merga nggugu karo gunemu ning nyatane bareng dumadi peperangan kok mung kok doling gletak no karepmu piye Bilawa iki tataane negara aja ngawur kaya ngono Bilawa tangi yo wah aku rung kalah yen pancen rung kalah maju kowe yo kae wiwit kae. Khususon jagal Bilawa laumul Fatihah. Tahu-tahu kacang rokok tisu tahu kacang rokok kuak klosok Hat. Wah. Oh, Itian. Oh. Wet. Wah. Hat. Ah. Oh. Hat. Wah.
Timbangane ngelak diulu ya. What? Belum. Edian. Oh. What? Ah. Wah. Wah. Loh. Wah. What? Wah. Wah. Babah ndepani lemah mebruk suarane gegirisi Sang Raja Maladupi ketaman wujuding kuku Pancanaka waduke bolong muncrat getihe kaya grojokan metu ususe sak lengen gedene mangkono tanggap ing sasmita nenggih Rekyana Patih Kincaka mulat ingkang rayi katriwandan nyagaken prawadya bala Gya Ginatong cinemplungake sendhang watari yo Madyaning Sendhang Watari sinebut Sendhang Watari karana dumadi saking ibune Sang Raja Mala nenggih Dewi Watari kang mangkono dadi timbul kekuatane Sang Raja Mala sinurung pangestune ibu mangkono Nadyanta wis prapting pralaya gregah kaya wungu saka nendra abang branang sarirane mencorong mripate kaya singa barong kaya ngokop-ngokopo sang jagal bilawa bilawa